Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina biyawmina hada ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina biyawmina hada ila yaumil akhirah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wa sahabati ajma'in wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sedherek-sedherek hadirin jamaah musalla Darul Karomah taman ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Nasaihul Ibad, nasihat-nasihat untuk para hambanya Allah, samangke halaman 309 wal maqalatul khamisatu wal ishrun, utawi makalah kang kaping selawe 5 lan 20 selawe. An ba'dil ubadi, diriwayatake saking sebagiane piro-piro wong kang ahli ibadah. Ubad niku jamake abidun. Abidun niku jamake kathah. Saged ibadun, saged abiduna, saged abadatun, saged ubadun. Piro-piro setengahe piro-piro wong kang ahli ibadah. Diriwayatno annahu sak temene ba'dul ubad iku kala ngendika sapa ba'dul ubad, ngendikane niku fil munajati ing dalem munajat, bebisik marang Gusti Allah. Munajat niku ngomong lirik, ngomong sing lirik, ya Allah. Nah, niku wadul datang Gusti Allah, matur datang Gusti Allah fil laili, umume munajat iku fil laili ing dalam waktu wengi, walaupun boten harus bengi.
Bahkan tidak harus di rumah, tidak harus di masjid. Kadang di dalam besok mengajar dengan Gusti Allah, matur dengan Gusti Allah. Mature ngenten, ilahi tulul amali gharrani. Satu, wa hubbud dunya ahlakani. Dua, wasyaitonu adallani. Tiga, apa kudu lima. Ini soalnya pakai informasi lima. Wan nafsul ammaratu bisu'i anil haqqi mana'ani. Empat, wa qarinus su'i alal maksiyati a'anani. Itu lima. Bener dong? Bener dong? Satu, dua, tiga, empat, lima, sampai enam. Oh, pulau sing kakean juga ya. Fa'adisni lah karo menutup. Sing diwadulna niku lima. Ilahi duh pangeran ingsun. Ilahi lastul firdausi la niku tunggale. Ilahi duh Gusti pangeran kula tulul amali utawi dawae pengelamunan, pengangen-angen, cita-cita, kepinginan, rencana-rencana apa malih sing kepingin diraih, sing kepingin digagas, sing kepingin dituju, ya sing dikepingine juga itu jenenge amal. Mboten gawe ain tapi gawe hamzah. Niku bedane ain kali hamzah ten mriku. Nek amal niku dilakoni gawe ain. Tapi nek gawe hamzah mboten dilakoni, nek dikepingini tok. Ndak dimulai tapi diangen-angen tok. Gini musim udan ngene iki yo enake betulan es. Dan itu diangen-angen mawon iki. Senggapai. Diangen-angen mboten dilampahi. Niku gawe hamzah. Tapi nek gawe ain niku action niku dilakoni niku. Sing apik niku ngoten. Apa yang ada di dalam hati tentang keinginan-keinginan itu sedikit saja. Lalu yang sedikit itu segera kita wujudkan. Cik boten numpuk menjadi beban hati. Kepikiran tok boten dilakoni. Corok lare wonten seneng diparani, dilamar, ditolak ya golek liyane maneh, dilamar maneh wonten lane dipikir tok aku sajane seneng karo arek iku. Tapi ya iku nggarai ngenes akhire. Iku gharroni niku kan. Ujunge niku gharroni nipu apa tulul amal ing ingsun. Akhirnya waktu niki habis, tidak digunakan untuk hal-hal yang positif. Gagas niku pun kesuwen. Perencanaan penting, tapi sambil dikerjakan sedikit, mangke konangan. Apa sing direncana niku kok konangan. Api eleke niku konangan. Tapi nek kakean sing ditimbang, kakean sing dipikir, kakean sing dikepingini, kakean saja ini kurang iki. Jalur sempurna, padahal saya perencanaan malah kusik wonten kok sambil disempurnakan sambil berjalan. Akhirnya yang lain sudah sampai finish,
tahap perencanaan mau sampai disalib koncone. Itu sajane aku wis duwe kepikiran usaha kaya ngono iku. Tapi sing kepikiran koncone wis budal. Dheweke iku dhisik aku saja. Aku dhisik wis duwe ide kaya ngono iku. Ide tok iki lho. Gak dilakokno nggih sami marang. Iku gharroni nipu apa tulul amal ing ingsun niku urusan dunya, urusan akhirat napa malih. Nggih. Kepingin ibadah sik diangen-angen tok mawon. Nggih, iso nggih berdalu maca Quran sak juz, nggone awan maca Quran sak juz. Enak, nggo sak bulan sedina rong juz sabulan iso khatam ping 7. Nggih mek wonten tok mawon ket biyen gak budal-budal. Nggih. Sampai mati kurang rong dina sing durung lapo-lapo. Wis sak kobere sak isoke sak mampune mboten usah narjet. Wis pokok diwaca sik mawon. Ditarjet iku akhire kok abot ternyata gak sida malih. Soalnya targetnya itu aku dia itu ibadahnya narjet, kepingin sing ideal sesuai apa yang dia impikan. Nanti ketika tidak sesuai mundur, padahal kan wis diwaca mau sedina sak lembar ya gak apa-apa, rong lembar ya gak apa-apa, sahalaman nggih mboten napa-napa, kok diwaca mawon. Mangke melaku dhewe untuk ibadah apalagi sedekah misalnya kapan yo kepingin aku ngedumi wong fakir miskin sak RT tak bumi kabeh. Nah cita-cita kedukuran sak RT wis samangke duwe napa tuku rawon misale wis diparuh RT iki separuh kekno tangga mburiku wis langsung mboten usah pikir sak RT. Langsung walaupun siji loro wis ada tindakan, ada amal. Untuk kedukuran dia niku kakean tulul amal niku mboten mlaku malah kabotan sing dipikir niku malah durung berjalan lawan wis abot. Oleh kakean sing dipikir. Set langsung tidak. Nanti penyempurnaan itu sambil berjalan. Iku pancen tipu muslihate setan itu tentu. Iki nek nyalano setan asline ya menungsone dhewe. Iku orang tertipu itu di situ. Gara-gara duwe akal, duwe pikir niku malah porsine kekatahan, gunakno niku kekatahan. Jane ya bareng ada porsi masing-masing. Enten porsi perencanaan, porsi tindakan, porsi doa, porsi niku kudu bareng mlaku. Dadi mboten perencanaan tok dipokok sampai menguras tenaga, menguras energi, entek niku lintune niku gak uman. Nggih. Akhire lintune niku gak uman. Titik tapi dilakoni sambil berdoa dan itu lebih baik daripada perencanaan yang matang masak tapi kesuwen gak budal-budal itu sing garai ini. Dia bukan berarti terus bro tanpa perencanaan, ya perencanaan tapi boten sing berat-berat suwe kesuwen tulu niku kedawan niku sing garai elek niku kedawan. Ai khoda'ani tegese nipu apa tulul amal ing ingsun. Wa qaddama dan iki bukti. Wa qaddama lan temen nacat menilai buruk, menggolongkan sebagai sesuatu yang tidak baik. Nek amal gawe ain api. Tapi nek amalun gawe abjan iku elek. Sapa Allahu Allah al amala ing lamunan angen-angen ngelamun harap biqaulihi ta'ala kelawan dawe Allah ta'ala darhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun.
Iku sifatnya tiyang munafik, sifatnya tiyang kafir. Tulul amal niku nggih. Tapi wong Islam barang wong iku sifatnya menungso ya. Cuma wong iman itu kudune boten koyok ngoten. Wong iman itu boten koyok ngoten. Iku sakjane sifat menungso sehingga wong Islam barang yen nglakoni ngoten iku. Nek boten dituntun kalih iman, boten dituntun kalih ilmu. Wong iman itu kudu dituntun kalih ilmu. Darhum dar ninggalno sira Muhammad hum ing kaum yang kafir, yang munafik, wis gak usah direken, tinggalan aja. Yakulu mongko iki jawabe darhum, jawabe amar mulane jazm. Yakulu mongko mangan sapa kaum. Waya tamat tamu asale yakuluna hatfun nun. Waya tamat tamu lan podo enak-enak seneng-seneng. Paling iki. Wayul hihimu lan podo ngelalekake ing kaum apa al amalu angen-angen ngelamun tulul amal fasaufa ya'lamu mongko bakal ngerti sapa kaum. Ngertine niku nggih nek niku dheweke kalah, dheweke ketinggalan, dheweke ketipu. Kepingine oleh bati cepet akeh gak ada payah, gak ada susah, itu kan ngelamun niku jenenge. Endi hasil baik niku dari kerja keras. Nopo mawon gak usah bondo, apalagi ilmu, apalagi nopo mawon. Keberhasilan apapun itu diraih dengan kesungguh-sungguhan dulu. Menjaga wajah. Nah, kalau di Quran walladzina jahadu fina baru lanahdiyannahum subulan. Orang-orang yang bersungguh-sungguh jahadu fina niku lanahdiyannahum subulan ditutupno dalane karo Gusti Allah. Lah nek ngelamun tok niku dikira wis temen, perencanaan niku dikira sudah merupakan kesungguhan. Itu malah sering menipu. Akhirnya dia kalah pelakon yang tok ada. Sifatnya yang kafir niku nggih uripe pancen gaya dunya. Mangan seneng-seneng terus membayangkan ini, membayangkan itu, kepingin ini, kepingin itu, baru ngertine niku nek mati benjing. Puncake ngerti niku fasaufa ya'lamun niku begitu mati kaget. Olae Allahu takatsur. Ilinge di hatta zur tumul maqabir niku fasaufa ya'lamun niku kan ayat ini. Kala saufa ta'lamun, summa kala saufa ta'lamun. Oleh turul amal. Perencanaan itu penting, cita-cita itu penting, tapi nek ngerencana atau mencita-citakan tapi tidak ada langkah. Cita-cita kepingin jadi ini misalnya nek cara lari, yo ditempuh dari belajar yang sungguh-sungguh, sering membaca, sering melatih diri, mengasah diri. Mboten mek kepingin tok tapi kalah pelakon ya. Kok khodaan ini tertipu. Mesti disalib karo wong sing gak kakean kepinginan tapi utun. Lare cerdas, lare pinter. Niku nek mboten temen, niku kalah kali lare sing mboten cerdas, mboten pinter tapi temen. Terus niku kula mbekno kathah. Lare niku lare ngaji niku mau sore. Kula ngerti lare niki asline kendut tapi utun. Nggih. Utun ngajine bendina terus napa temen ngoten. Akhirnya nyalip
nyalip lare sing asline bakate niku enten. Diterangno niku cepet. Paham. Tapi ngeremehno. Dikon ngapalno nduk omah, ngapalno nduk panggonan wis ngoten kesalip. Sebab ulul amal niku sing wa hubbud dunya yang kedua iku ahlakan utawi demen ing dunya. Nah niki manusiawi sedaya sakjane niki. Tapi oleh wong iman iku nggih gak oleh niru umume menungso. Wong iman iku niru tuntunane Rasulullah. Sebab nek niru umume menungso secara keseluruhan mboten menungso iman gitu. Nek niru menungso iman bener. Tapi nek niru umume menungso niku nggih mboten iman nang Allah. Kufur datang Allah. Seneng marang dunya ngelalekno akhirat. Mayoritas menungso niku memasukkan orang kafir juga. Nek wong Islam, wong iman secara khusus wonten kudune. Walaupun masih ada yang seperti itu, masih ada. Ngaji niku perlune niku wae. Supaya wong iman niku balik dumone dalane sing bener, sing dicontohno Kanjeng Nabi. Quran membenarkan menungso niku pancen wa innahu li hubbil khairi lasyadid. Di hubbud dunya niku sinten boten seneng duit ya. Nggih lumrahe wong nggih seneng. Wa hubbud dunya lan utawi demen dunya. Sekali lagi demen dunya niku dunya sing ndadekno lali akhirat. Tapi nek dunya sing ndadekno eling utawa cidhek marang akhirat niku namine mazra'atul akhirat. Dunia yang terkoneksi utawa menjadi jembatan menuju akhirat. Mboten pedhot. Tapi nek hubbud dunia sing dimaksud iki dunia yang memutus kebaikan akhirat. Contohnya dunia sing nyambung nang akhirat niku nggih seneng nopo nek duwe-duwe niku seneng, tapi senenge niku digawe nyantuni fakir miskin. Senenge niku digawe nulung keluargane, koncone, dulure, tanggane sing membutuhkan. Seneng kok. Seneng alhamdulillah oleh duit kena gawe nulung wong iki nek. Alhamdulillah oleh duit kena gawe bantu wong. Alhamdulillah seneng niku mana? Lawak dhewe kan mboten seneng niku alhamdulillah iso gawe tuku iki. Alhamdulillah kena gawe tuku iki. Gini ku manusiawi, tapi kan itu belum tentu mengantarkan ke akhirat. Kecuali niku iso ndadekno luwih syukur malih dhateng Gusti Allah dengan cara lebih meningkatkan ibadah. Nah, iku sae nambahi syukur. Dunya sing kaya ngoten iku sing dimaksud hubbud dunya. Iku ahlakani ngerusak apa hubbud dunya ing ingsun. Di akhirnya mboten gelem rugi, mboten gelem badi titik, sehingga segala cara akan ditempuh. Padahal wis enak, sing gak dadi pegawai negeri, kepingin dadi pegawai negeri. Begitu dadi pegawai negeri kegodho, ono anggaran kegodho. Di pola nek dituruti seneng mawon, kurang mawon, kepingin mawon, akhirnya korupsi, akhirnya nipu-nipu, pun kecekel, mlebu penjara, dipecat dengan tidak terhormat. Terus kalau pensiun tambahan. Padahal mau nih cita-cita diterima itu supaya besok mendapatkan pensiun. Hilang kabeh niku ahlakane rusak. Padahal wis bener. Diterima mlebu niku sudah
keberuntungan. Niku mawon dijalan sesuai dengan cita-cita asal, tapi wong hubud dunia nggih kurang. Nggih, kurang. Bayaran sakmi. Padahal wingi waktu dulu dari pegawai negeri niku kepingin oleh bayaran sakmono niku kepingin. Enak yo PNS yo, ASN yo. Bayaran sakmono kok durung gaji ke-13. Durung meneh oleh pensiun. Begitu oleh disami ya. Dan menungso niku kurang. Dipolai seneng niku kurang. Ae au qoani tegese nibaake apa donya ing ingsun fil mahlakati ing dalem kehancuran, kerusakan. Baru menyesali niku karena itu rusak. Gitu. Terus dipecat, mlebu penjara, gak oleh bayaran, gak oleh pensiun baru. Iki kabeh gara-gara hubudun jalan. Mumpung durung rusak. Ngaji niku kan ilmune ngoten mumpung durung dipesen kali kitab Nasaihul Ibad. Ngono ya ngono tapi aja ngono iki menungso manusiawi lah seneng niku. Nggih. Seneng niku manusia. Tapi aja nemen. Mulane niku enten konsep 2,5%, 5%, 10%, 20%, sampai wis mboten persen-persenan. Teko saiki dikekno saiki kabeh biasa mboten ate. Mboten ate 20 iso 100% bareng. Teko langsung diturun. Utawa malah diwalik. Kula nate nemoni tiyang niku diperintah kali yai niku. Diperintah kali yai sampean diwalik. Zakate gak 20%, zakate 80%. Sing 20 kae sampeyan. Tapi kula ngitung 20 ne wong niku dibandingno santri-santri lintune. Santri 100 dikumpulno dadi siji. Dibandingno 20% wong niku nggih sing menang 20% wong niku soalé. Kakean ngoten lho nggih. Sementara kebutuhane urip iki piro, sing keluargane piro. Tapi kok kayaan niku kakean. Kakean itu terus didamel nopo? Dintekno niku lho gak entek. Di satu-satunya entek niku ya didum-dumno. Digawe bantu wong-wong sing kebutuhan niku. Dintek-entekno niku lho mboten entek. Nate kula critakno biyen niku duwe kanca mondok lare Jambi. Sak wulan kirimane 2 juta. Padahal waktu niku sego sak piring niku lho, iwak tahu, iwak tempe utawa iwak pindang niku 500. Sak ngombene gratis, ngombe banyu putih. Arek pondok arek kepengin ngombe nopo. Pokoke iso ngombe langsung. Niku 500 rupiah. Tahun 99 larene budal mondok niku. Kanca anyar. Ponakane gubernur Jambi. Kirimane 2 juta. Padahal mangan niku sedina niku 1.000 rupiah. Isu cara gak poso niku. Poso ya buka sahur 500 pun urip nang pondok niku. Tapi berhubung dijupuk mek 30.000. Nggih mangan mboten purun 500. Sak manganan nggih paling titik 10.000. Itu pondok niku mangan 10.000 zaman sak monten. Oh niku nggih golek menu sing paling larang napa wonten. Ya iwak sing paling enak ngombe akhirnya pikirannya gini kok ya kulu waya tamat ta'u wayul imul amalu pasaufa ya'lamu. Boten sampai 2 tahun, setahun setengah gak sampai boyok kasih demen lho. Nek dolen niku boten nggawa salib. Nggih kula niki sing sering dijak-jak. Dadi kula niki turu hotel ten pundi-pundi niku nate nggih gara-gara cedhak kare wong bingung ngenten niku kakean dhuwit bingung. Dadi urip niku ngoten nggih, kekurangan dhuwit nemen niku ya bingung. Ya kakean dhuwit nemen niku nggih bingung. Kita niki sering bingung kekurangan apa kakean. Mangke jenengan nek dikeki kakean niku nggih bingung. Nggih. Jadi
pun santai mawon. Sing garai bingung itu kan wau niku. Kurang niku sing dipikir kakean. Sajane nek kurang niku nggih sing dipikir sak onoke niki mawon. Cek mboten bingung niku sak onoke niki mawon. Ono sedina kena gawe tuku sego sak piring, padahal mangan kudu ping pindho. Nggih gampang sak piring dibagi loro ngoten mawon. Boleh mangan ping pindho, mangan separuh piring. Saiki kok separuh rada sore titik. Berarti kan pun mangan ping pindho tinggal mengurangi porsi. Yo kurang-kurang berarti gak usah melayu-melayu turu mawon. Yang penting coba. Jadi nek lunga niku mboten kelambi. Saline niku nang toko. Mlebu toko kelambi sing paling apik wonten niku mboten toko biasa niku akeh butik-butik kelambi sing apik-apik wonten terus kelambi lawase niku didekek nang meneh tase baju baru niku terus menek mlaku ketok wong dikekno. Dek gak gelem repot nggawa Pak. Mboten eman wong dhuwit 2 juta eman nggih tambah nemen malih. Mboten eman. Ayo nang Kediri kan ayo. Kamis malam Jumat nanti. Begitu nang Kediri mau numpak bis jebus jembatan merah Plaza JMP mriku nonton biskop ten mriku. Mau ndoke nang Kediri mau biskop ayo nang Kediri kalau biskop mawon. Dia saking bingung nggih, lah sing melok niki melok bingung pisan. Ndoke nang Kediri nonton biskop itu jebus JMP mriku. Surabaya paling lor bisa padahal mau ndoke nang Kediri. Kalau nih ngerasa aku, orang cosok besok ini rata-rata bingung-bingung. Enten tuh kata nih pada jadi. Dan nyijak ini ku kali pulau, soalnya kalau mondok hanya terjual, ya. Jadi 3 curhatannya wong jadi nonton jadi ono wong duwe akeh. Curhatnya namanya wong sing gak duwe duit. Jadi kalau ngalami. Niku sing paling soge niku tiang kali, sing siji niku juragan Mas. Itu juragan Mas. Terus juragan Mas temenan. Omahe niku hampir 100 dikontrak. Ini bingung gimana? Jadi enak kalau di pondok. Mboten dikirimi wong tuwa. Nggih. Tapi kalau Gusti Allah dicukupi nggih ngoten tahu. Mangan enak-enak terus kula niki. Nggih tahu mangan susah niku nanti, tapi akeh enak-enak. Akeh enak. Dapur niku dikekno kula sing cekel sak kuncine sak lemarine. Nek kepengin masak-masak bingung. Mangan enak-enak wis tau kepengin masak tuku dapur. Alat-alat nopo mawon ditukuki komplit. Bingung arek. Masak dil wong jenenge wong sugih kok ngon masak gak gelem repot-repot. Wis ora masak wis. Yen salah dhewe kate kula mani kate tuku alat-alat wis. Kula boyong nggih kula kek nolare malu. Nyinaoni anake kiai-kiai terus wong bingung-bingung lah. Budal mondok nduk omahe niku duwe pondok gedhe, santrine akeh, gak iso ngaji. Padahal nek mulai niku dituntut kon mulang haji. Nggih. Di akhirnya kula sing di keken sinau ngoten niku mempersiapkan dheweke niku supaya meneh nek mulai siap jadi kiai gampangane. Misalnya kebutuhan kula dicukupi wong. Niku siap. Pokok temen niku mesti ana dalan. Boten usah kakean pikir, boten usah kakean rencana, modal mawon. Modal kula nglampahi mondok niku nekat wis, kate sangun kate duit. Pokok diisi tok. Nggih boten golek sing gratisan, nggih boten khotam kula. Kula gak kepikiran melok yai rek mbok mangan wis mboten. Kula golek dhewe apa PT iso eker-eker kok nggih. Dodolan opo.
akhirnya dodolan sepur. Si Allah nih nikmat yang ngilingi nonton itu mana man usyriba ruwiyat diriwayatake saking Kanjeng Nabi man usyriba qalbu hubbat dunya iltaqa minha bisalasi syaqain man utawi sapa wonge iku usyriba dicampur apa qalbu atine wong hubbat dunya ing demen dunya ini carane cek gak campur nggih kudu ana sing ditokno dunya niku kudu ana sing ditokno tambah akeh sing ditokno campurane niku tambah dikit tambah gak ana sing ditokno kakean sing nyampuri nduk ati kita mulane 2,5% itu batu loncatan jangan berhenti di situ terus nggih yo niku asale kan kula cerita nemoni wong niku dikeken yai zakate niku 80%. Nggih supaya campurane nduk atine niki mboten akeh-akeh. Wong tujuane urip wong iman nggih, tujuane niku akhirat. Dunya niku ditinggal. Setuju gak setuju, seneng gak seneng, saiki utawa meneh dunya niku ditinggal. Sopo sing atine dicampuri kelawan dunya iltaqa mongko kantil kelet minha saking dunya iltaqa mongko kelet apa kalbu sapa man iku apa kalbu atine man minha saking dunya bisalasi syaqain kelawan telu pira-pira sifat cilaka ada 3 bahaya yang melekat dalam dirinya. Nek boten dam-dam dibuat hubud dunia ini, kalau tidak segera dilepas hubud dunianya niku, rusak hatinya. Wong ini rusak. Nopo layan fudu anahu. Layan fudu niki guru kabeh anahu, hinahu, muntahahu niku tiga. Layan fudu orang entek-entek apa anahu payahe wong susahe wong payahe niku mboten habis-habis ini kok sing kula critakno padahal kepinginane wong gak duwe iku nek duwe niku entek iki nek kecukupan iki nek duwe iki nek nyekel wis enak urip iki tenang tak gawe ibadah. Niku nek butuh tapi nek seneng niku ngerusak. Kalau dunia dijadikan sekedar untuk memenuhi kebutuhan, ya aman. Tapi nek dunia itu digunakan untuk memenuhi kesenangan, kepuasan, waya tamat tahun niku, wayulhimul amalu niku. Kesengsaraan yang tidak pernah berakhir. Urip ini susah terus, payah terus, capek, kan entek. Sebab niki keturutan kepingin niku keturutan kepingin niku. Tambah kata, tambah akeh sing dipikir, tambah akeh sing diurusi. Semakin banyak yang mengganggu pikiran, hati, tenaga, yang menguras itu semakin banyak. Karena yang dia cintai terhadap dunia itu semakin besar, semakin luas, ditambah banyak. Tapi nek wis iki ae cukup. Kalau Gusti Allah dikai akeh, wis nek akeh yo dituntutno. Kakean yo dituntutno, kakean yo dituntutno, kakean yo dituntutno. Enteng wong botone niku wis terpenuhi, kebutuhannya sudah terpenuhi, sudah selesai. Nek nuruti kepingin, nuruti kurang, nuruti durung, aku durung tahu. Nggih napa mawon durung tahu. Nggih, napa mawon durung tahu. Keliling dunia, uripe akhire gawe muter keliling dunia boten lapo-lapo. Nggih nek diniati untuk beribadah, mensyukuri, boten ninggalno taat, berbuat kebaikan di perjalanan nggih sae.
Tapi nek hanya untuk menghabiskan umur tanpa ada kebaikan, tanpa ada amal soleh, tanpa ada ibadah, tanpa ada nilai sosial kebaikan kepada sekitar, ayah pun. Wahir sin lan nemen-nemeni lobo layu balighu khirsin itu serakah manten itu kepingin terus layu balighu kang orang nekake apa khirsun ghinahu ing kecukupane wong ndak akan selesai, kurang terus. Diibaratno seperti meminum air laut. Orang yang gandrung terhadap dunia itu memuaskan nafsu dengan dunia itu ibarat meminum air laut. Mboten tambah seger, tambah ngelak. Ngombe itu tambah ngelak. Mulane nelayan-nelayan itu nggih mboten ngombe banyu laut. Nggawa niku galon-galonan niku betul. Nggih. Kula nang sarang nang mondok Kiai Maimun niku nggih nggawa galon-galonan nonton niku tiyang. Nelayan-nelayan pelaut-pelaut nih, itu ngombe banyu galon nih. Bukan ngombe banyu laut, padahal mereka kan di tengah-tengah laut saja kan gak kupu ngombe ya. Sampai kiri ngombe itu buat teman banyu sama. Ini kok nek diombe gak tambah seger, tambah ngelak nih. Wa amalin iku ibaratin itu. Jadi dunia niku pancen koyo banyu laut. Selama dunia itu tidak masuk ke dalam diri, banyu laut niku, iwak niku, laut niku nduk kiwa tengene ngarep burine nisor ndukure banyu laut niku. Tapi iwak laut niku nek dipangan mboten asin. Ya. Padahal dia hidup di tengah-tengah air yang asin. Jadi dikempit dunia lah kasarannya. Tapi dunia sedikit pun tidak masuk ke dalam hati. Tapi begitu dia mati, iwak ini kalau mati, maksudnya terus gak duwe cahaya hati yang menangkis dunia itu tidak ada. Iwak mati dicelup nondok laut, yuk banyu asin, dia dari iwak asin. Iwak nopo mawon dari iwak asin. Oleh wis mati dicelup nondok banyu asin, melebu asin dari iwak asin. Tapi ketika dia hidup, kapal perahu lah gimana? Dia itu di tengah-tengah laut, tapi air itu tidak masuk ke dalam perahu, dia aman. Banyu sak monten omboe, sak monten jerune niku tidak menghancurkan, tidak menenggelamkan perahu kapal. Tapi sekali banyu niku mlebu, gak usah sak laut sing mlebu. Separuhnya perahu niki mawon kelebon banyu kelem. Dunia itu tidak masalah kita nyekel, tapi cuma di tangan, cuma ada di kanan kiri depan belakang, tapi tidak sampai masuk ke dalam hati. Nek masuk niku kubut dunia wau niku ngerusak. Tapi kalau oke, tapi ucul gitu, wong jaluk nggih KM, kakek aku mati koyo adik, omongan kok iki, mboten adik wonten. Nah niku aman, tidak akan merusak kapal karena airnya di luar. Tapi nek air niku sekalinya masuk ke dalam kapal, mlebu nang jero ati, tenggelam kapal. Iwak kau lagi. Sekali dia mati wis gak duwe penangkal, mlebu jantung niku. Jero awake asin kabeh. Wa amalin la yuballighu muntahahu, punya lamunan yang tidak berujung. La yuballighu kang ora nekake apa amal lamunan muntahahu ing nggon katoke amal, puncake, finise. Gitu. Stasiun terakhir ini kebetulan pun di lamunan tidak ada. Misalnya seperti netes menurut jadi ayam ini tak imoni sampai gede, boleh ono jago liwat, tak cidek-cidekno cek dikawin, mbok nendo tak nendo. Ada sih nyekel ndok. Jadi wae pete kumpul. Maka
kayak no kandang mana dadi akeh tak kayak no kandang lu nek wis akeh daripada kewan ngingu PT akeh enak ngingu wedhus wedhus tak imoni maneh mana tak imoni maneh mana tak imoni maneh aku kok sapi padahal saya nyekal ndok aku mesti tutuk diri sapi ini akeh tak tukokno sawah tak garapno wong pun aku akeh maneh tak tukokno toko-toko itu pinggir-pinggir jalan itu tak tuku tak bangun tak kontrakno padahal saya nyekal ndok buka usaha maneh namanya transportasi tuku bis tuku itu semua itu pesawat barang saya nyekal ndok mikir itu mboten enten marine diterus niku mboten enten marine. Nah niku polahe qalbuhu usriba hubbad dunya. Hatinya niku sudah terasuki wis kecampuran hubbud dunya. Artinya cara iwak mau banyu laut iku wis mlebu. Polahe atine wis gak keisen cahaya dunyane mlebu ati. Kapal mau banyune mlebu besar. Allah meriwayatkan hadis sahabat Tabarani Imam Tabarani wasyaitonu adallani wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Ya dan silbi langgaran saya tak sedikit alhamdulillah ada nama selamat kroniku menyediakan ini wonten hadi lain Pulau Semeraping ya saking Habib Segaf Barun isine niku apik dungan. Jadi gawe rasa terima kasih kita. Dungan no awake dhewe sholatan tubasyiruna. Sholawat yang bisa menjadikan kebahagiaan hidup kita. Sholatan tubasyiruna. Sebab sumber kebahagiaan itu kan Nabi. Menungso sing dadi kiblat kebahagiaan itu kan jeneng menungso nggih hakiki di Gusti Allah kabeh. Jadi kita sholawat nang Kanjeng Nabi muga-muga barokah sholawat Gusti Allah maringi kita kebahagiaan. Sholatan tubasyiruna biha. Tidak hanya kita, keluarga kita, wa anak-anak kita, wa auladana. Tidak hanya itu, para ulama, para kiai kita, masyayikhona, wa jami'a masyayikhina, wa mu'allimina, guru-guru kita ket mulai sing mulang TK biyen misalnya, termasuk sing mulang ngaji, sing mulang kita walau harfan wahidan biasanya kalau Fatihah ini kuwi bagian jadi gandeng tawasul Fatihah kula kali sholawat busra ini persis nih kaya ngoten iki. Untuk ungkapan terima kasih. Mboten usah kepengin panggilan apa-apa wis. Wong seneng kok, seneng niku wis oleh kabeh. Wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa thalabatana, murid-murid orang-orang yang pernah belajar kepada kita, wa ben kumpul dibarengi kebahagiaan. Jadi iso ndongakno kabeh ngoten. Seneng kula niku iso ndongakno kabeh. Jadi dengan sholawat itu kita teringat kepada semuanya, kepada orang yang sudah berjasa kepada kita dan termasuk kepada orang-orang yang kita sayangi, kita kasih, anak, cucu, keluarga, murid, konco, dulur itu kan kita senang kabeh. Watolabana, watolibatina, mulai hari ini sampai ila yaumil akhir. Biyaumina aja sampai mulai sekarang senengnya itu buatan akhirat ya seneng saiki sampai menit kan akhirat pun des betul nggak pingin padilan apa niku padilan itu ya
senang mulai dunia sampai akhirat itu guys pun cukup. Soalan ini kalau gimana nanti sih ngongkot cuma kalau tak senang kerumun itu nanti Ngarangnya merang. kira nopo Habib Syekh Dewi dengan patuh sih mau kalau saling nggak tahu ngatur kok kerumun kalau saling kerumun terus senang macam apa Saya pondok itu niku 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 nyarannya deh rumit bener nanti kira nyala itu mungkin 1 tahun nggak sampai mungkin 1 tahunan mungkin kalau lawas kira-kira nek lawas kalau nggak tahu dulu tapi kalau turunnya banyak nyala gitu Mulai sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muhtadimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin sarang-sarang subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu